Ayo kanca ning dhisik gembira. Ayo Pak anu gareng. Ngancik gara-gara raga-raga rasa Mas Gareng. Raga-raga rasa. Dadi inti ning nggon layangan iki jane ning gara-gara ngene iki. Nggih. Suasanane wis kepenak, wis semeleh, penontonnya ya wis temoto. Iya. Nah, mula awake dhewe menghibur boleh ning aja nganti lali sing jenenge tontonan, tuntunan tur tatanan. Iki wancine penikmat wayang sing padha mirsani. Heeh. Wah dasar ki aku lakon favoritku ki. Apa? Gugure Kumba Kuping ki. Kumbakarna. Ayo Karna ki kuping. Oh iya bener. Wah aku ki Ramayana guluru Kumbakarna karo Anomanobong. Senengamu kuwi. Wis kuwi wis. Dadi yen Kumbakarna ki memperlihatkan Kumbakarna gugur ta iki? Ya. Memperlihatkan betapa Kumbakarna ngrungkepi tumpah darahe. Heeh. Ora mbela angkara murkane Dasamuka ning ngrungkepi negarane. Betul. Yen Anomanobong kuwi pernese, Mas. Bener. Penuh dengan apa ya istilahnya isiane iki akeh. Dadi aku senengku nggon kuwi. Kesetiaannya seorang wanita kepada suaminya atau Rama Wijaya. Oh iya. Mula sore mau aku matur pami lakone pun ganti pripun Pak Katiman ya. Mboten usah pun niku mawon lakone. Men angkara murka sirna mung karek adem ayem tentrem, ngono ta? Wis aku seneng tenan iki lagu. Lakon iki tenan wis isine mung tlutur wae. Lah iya. Sing nyambut gawe tukang kethuke tok pokoke iku. Lah iya. Wah jan luar biasa nih. Nggih. Luar biasa niki kahanane adem-adem disuguhi tontonan sing marai hangat di tubuh. Heeh. Dasare yen sampean mau menerjemahkan wayang kuwi wajib sembayang lebih detailnya Mas. Lebih detailnya apa Mas? Aja nyepelekke wayang dipandang dari segi spiritual. Heeh. Ora mung wajib sembayang ning dipanke kenapa kok sangkut paute karo Islam mergo wali yang mempopulerkan yang peruntukannya untuk siar agama Islam. Jeng Sunan Kalijaga. Itu dari segi spiritual. Nggih. Segi sosial kemasyarakatan. Kehidupan. Wayang ki watak manusia tergambar semua di sini. Mula ana sing ngarani wayang kuwi wayangan untuk gambaran. Gambaran mula yang baik mari kita pakai, yang jelek jangan kita tiru. Oh betul. Amar makruf nahi mungkar. Itu Amar tadi. tindakno makruf sing perkara sing becik nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Nah, iki penonton-penonton Yamin iki sing nggatekke marang bab-bab sing kaya ngono kuwi. Mula ya kudu dihargai. Paling tidak ikut
mrihatinake desane murih adoh saka suker sakit cinedakno rejeki kang halal. Oh iya. Nek kuwi wayang Mas, coba Mas. Ya iki mbok menawa luwih kepengin ngerti nek miturut panjenengan gamelan ki tegese piye gamelan ki? Gamelan itu sebetulnya dari bahasa asing. Oh bahasa Inggris. Bahasa Inggris gamelan. Game kuwi basa Inggris game. Game. Lan kuwi basa Inggrise len. Heeh. Gamelan ki game ki permainan, len ki garis. Dadi gamelan ki permainan sing nganggo garis aturan ora waton nutuk. Notasi kuwi mah ya Mas. Notasi mula yen dirungokke ning kuping ya kepenak mergo diatur karo notasi. Betul. Ngono. Dadi samubarang ki kudu diatur. Wong urip ya mlakune kaya gamelan kendu kenceng iramane. Betul. Oh. Ngopo Mas? Iki kelir kok mesti putih ki ngopo? Kelir putih ki nandhake wong urip ning donya kudu berpikir bersih, jernih, putih, resik, ora kena klebon barang sing kotor. Oh ngono. Kuwi maksude kok kelir digawe putih. Nek enek putih akeh, nek kok pinggir-pinggir ki enek sing ireng-ireng ki maknane piye Mas? Nah, bahwa hidup di dunia tidak ada yang sempurna. Seputih apapun pasti kamu punya dosa. Mula wajib mertobat. Oh. Kuwi pentingnya agama. Sak resik-resike wong kuwi tetep rakitan sithik ya duwe dosa, duwe salah. Selagi kamu masih manusia tetap masih punya kesalahan. Wes aku nadyan ora dalan iki aku wis menguasai peralatan dan segala halnya. Lho, ngopo Mas? Dadak ngene iki kok nganggo debok ora nganggo liyane. Lah debok iki malah kanggo paugerane wong omah-omah. Oh ngono. Debok kuwi saka tembung diparu loro, dek karo bok, angger sing lanang dek sing wedok ndang bok. Tegese dek ki kakuatine sing wedok kudu bisa ndang ngluruhake mak bok. Oh iya. Yen sing lanang dek sing wedok dek dadine mbededek. Heeh. Dadine gegeran. Gegeran Ya. mula kudu ana sing ngalah salah siji. Heeh. Wih, wis takon apa peralatan nadyan aku ki ora duwe ning aku iso. Iya. Sing penting iso menterjemahke perkara duwe ki iso ngenteni lungsuran. Lah iki kok dadak dikai kotak barang iki nggih apa to Mas? Lho kuwi pengeling-eling kanggone wong urip. Sok ben kowe bakal mlebu kotak luwangan kuburan. Mula aja polah-polah dan sadaro. Oh. Mbok bengi kaya ngapa dijejer-jejer ngene iki ketika sudah selesai langsung dikukut dilebokne kotak. Menungsa ya ngono, arep ganteng kok ayu kok. Wis to sugiya, wis to pangkate dhuwur. Nek wis dikukut dilebokne kotak ya selesai. Selesai. Mula urip ning alam donya kudu bisa anjing ngajur-ajir karo sapa wae. Elinga kuwi duwe tangga teparo kanan lan kiring. Iki Simpingan kanan kiri. Ya. Mula kudu akur karo tangga teparo murih kowe uripmu bisa tentrem ayem lahir batin. Iki lek ora gara-gara ora metu ilmu iki mesti. Ngene wae yang kelingane ora ya mbuh. Ngopo Mas? Kok dadak dikai blencong iki lho? Iki lho. Loh, wong ki urip golek pepadang. Heeh. Dadi tanpa pepadang awake dhewe ora bakal bisa mlaku lurus. Ning elinga, urip ning donya aja gumantung marang sapa lan apa wae. Sewaktu-waktu ingatlah, bayangan kita akan hilang tanpa adanya sorot lampu sedikit pun. Ning donya ora ana sing abadi. Luwih becik ayo golek pepadang kanggo nyorot suk ning alam kono. Oh, iya. Masuk akal iki. Kok nganggo dadak dodok karo keprak iki ngopo, Mas? Lho dodok keprak iki nandhakake wong urip ki ana denyut jantunge. Dek ya, Mas. Nah, sewaktu-waktu bisa pecah tegese kukut sok kowe bakal mati. Ki pangeling-eling kuwi jenenge apa kuwi ngarani apa kuwi jenenge pengingat. Pengingat, Aja sok kemlinti kowe angger dok-dokmu denyutmu wis ilang, piur pecah kukut uripmu. Ngopo, Mas? Kok wayangan kok dadak nganggo sound system? Nah, kuwi murih kancaku do entuk pangan. Kok iso tekan son. Oh, son ki hanya alat pendukung. Oh iya. Inti sarine ya nggon wayang. Nggon wayang kuwi mau ya. Nah, nuting jaman kelakone biyen ki mung hitungane
ibaratnya toa siji mikewe bathok cukup saiki ditambah macem-macem. Biar ditemplekne ning ngene iki dalange lek Solo dadak dingkluk ngono ya. Lho aja meneh kok dalang wayang wong iki mbiyen mike ya bathok ning ngene ngisor panggung ngene iki. Dadi yen kepengin banter ya dlosor ngono kae. Dadi agar Kresna ono suarane Yayi Werkudara ora krungu ngono. Yayi Werkudara ngono iki. Dadak dingkluk ning mic ngono. Mike dipendhem ning ngene panggung kok. Iya. Saiki modern nganggo klepon barang kuwi. Clip on. Clip on. Golek mic sing ora nganggo kabel barang ya saiki wis anu apa? Weres. Kutha ning Inggris, Weles. Rangang-rangang sore ini anu bengi-bengi isu-isune enak lho Mas. Enak. Saya anggar sing nyoro Manuhara wis. Iya. Aku anggar setahun ra ngoke suarane Manuhara biduren. Kuwi pomo wedokne wis ndak kuat kok awake. Isuk dandani manten gitu. Awan sik nyanyi campur sari bengi wayangan. Terus subuh ki lho wis ngangsu. Golek banyu kuwi. Nggo wudu. Lho ya no. Kowe iki rene kok nyambut gawe ora nonton wayang. Takonan iki lek Jumatan ngono nganggo rukuh apa nganggo sarung. Iki ora mung awake dhewe tok sing kepengin ngerti. Wong kiai sakmene, kowe yen lunga Jumatan, kowe nganggo sarung apa rukuh? Kula? Nggih damel sarung. Oh, tetep bali ning habitatmu. Nggih no, ya, pakai sarung. Peci. Nggih. Sarungan nganggo koko. Peci. Sarungan mukena. Wis nganggo. Kok sing nganggo mukena? Koko kok mukena? Lho sarungan lak ya sing lanang lak udel mengisor. Udel mendur kan wedok, ya ndur mukena ngisor sarung kan adil. Dadi ki anggar masjid ki ana sekate nu paruan ngene. Kok temakne masjid no. Kamar mandi ya ngoten. Ya ning iki tertib Mas, di mana tempat dia menyesuaikan diri. Betul. Ya, alhamdulillah, nggak harus begitu dong. Jadi nganu apa jenis umurmu piro to? No. Kula nembe 13. Kowe iki ora ngono termasuk bayi tabung. Lah kok saged? Lah kowe iki sakmene gedine kok telulas. Kula kelahiran 94. 28 kowe. 30. Oh 30 ya ora iso dinyang 28. Empun to kok iya. Oh 30. Nggih 30 mawon. Waduh duh. Empun tuwek. 30 kuwi sak bire lho pisan. Dalem? 30 sak bire. Lirik niku sinten? Bir. Oh dheweke ora tau mangku pura. Mboten nate kula ngatur iku kula lurus. Dheweke njaluke dipangku Mas Widodo. Mas Wit. Nuwun sewu Mas Gareng niku wau Pak Katiman sida kersa. Nggih Pak Katiman. Monggo Pak Katiman. Rengeng-rengeng mriki Pak. Pak niki wancine sekeca kangge rengeng-rengeng Pak Katiman. Nggih, terus wau gara-gara ngoten. Pundi Pak Katiman pinarahe teng pundi to? Pak. Iki wis. Sepote Mas. Terus. Kula jempote. Tak gagek jemput mawon. Jarweng jarwa. Selamat malam Mas Gareng. Selamat malam Pak Katiman. Mbak Manuhara nggih. Jenengan ngoten niku kados pundi to, Mbak? Atahe Pak Katiman iki nggih banci ya ta. Oh, Injih Pak. Iki adaptasi ya. Menyesuaikan nih kami Mbak. Injih. Pak niki ningali kawontenan wiwit sonten ngantos sepriki raosipun dos pundi gelar ringgit watucal sing antusias penontonipun ngoten niku. Ya terutama kita kan ya menyesuaikan to Mas. Das gunung itu kan ya gudang seni. Leres. Seni napa mawon wonten. Leres. Namung jidor sing wonten mriki niki telas jidore bener. Oh jidore telas. Telas. Oh, ini didol Pak Jidor niku. Loro karo didol kabeh.
Mas badhe ditumbas. Nggih, Mas Kangko. Dalem, Pak. Pak Garing kan lawak kondang badhe kula bedhek setunggal mawon lak saged. Lah, iki, yes. Nggih. Ayo, Nggih. monggo. Pitik kalih endok niku tuwek pundi Mas Garing? Ya, Pun. Muga mulih tak cater lak nggih. Karo ndok. Nggih, tuwek endi? Pitik. Pitik asale saka apa? Ndok. Lah nggih. Ndok. Endok sangkale saka apa? Pitik. Lah nggih. Kok mulek to Pak niki? Lah wong bedhekane lak menang pranggih dibagi mengke. Oh niki ngeten nggih. Nggih, Dadi cobi. ya kula serius enten hadiah. Serius nggih. Pitik karo ndok Tuwek ndi? tuwek. Sik. Ki apa dadak takon ning ngene RT ini no. Lah kok iso takon gini RT? Laire sik sapa? Lah nggih. Pak saestu yen niku angel niku mesti mangubang-bengke mengke kula bedhek mangubang-bengke pitik kali ndokmu tuwek pundi? Lak kula sing jawab nggih. Nggih. Gusti Allah nyetakne siji-siji sik sinten, napa Nggih. ndok napa pitik ngoten-ngoten. Nun. Lah nggih, kan Gusti Allah sing nyetakne ndok pitik tawa ndok. Kon takon sik karo Gusti Allah. Sing dhisik. Nggih. Pitik kali ndok. Niku mergo sing gumantung Ya Gusti Allah nyetakne parik pitik napa ndok arek ngoten. Ngebelo Gusti Allah jenengan. mulek. Sampeyan duwe bele apa ora? Bele apa? Gusti Allah. Ora iki Cuk. Lah kaya sing ndek mene viral kae jarene wis nganu apa ki jenenge Idul Fitri dhisik wis gane ngebel kae. Ya ora iki pancen digawe-gawe karo Pak Katiman. Sampeyan nyetak bedheki. Apa? Nuwun sewu Pak Katiman. Siap nggih, Bu. Jenengan biar kula bedheki mungkin nek saged jenengan kula sawer, tapi nek mboten saged bedhek jenengan nyawer kula. Nggih, pripun. Sajake tenanan iki. Saestu niki. Iki jebakan bathi karo bathi iki. Lah nggih. Manuk apa sing betas lulup? Manuk bubut. Salah. Manuk apa, Mas? Mana Raja Wali? Salah. Sik. Manuk Yen apa? sik ning laut kae. Ning laut. Slup ki manuk camar. Salah. Manuk betas sulup manuk apa? Manuke wong golek wedi. Nggih, sibek lak setrek ngene iki. Kok iso manuke ku golek wedi? Lah piye sing golek wedi terus wong lanang? Heeh, terus? Kan mau golek wedi slulup. Manuke kan betas lulup kian. Kuwi ora sulup tok, ilang barang kok. Saking kesuwene iki digagapi lho ndi. Pak Katiman. Nggih, siap. Niki nyuwun gungan. Nyuwun gungan tegese Pak Katiman kedah nggih nyekar kados ibu wo Nggih, kalpun nyanyi. siap, Pak Katiman nggih nggih. kedah nyanyi. Niki wau kan dereng mireng sendon kula mengke nipak tilas Bapak Kinarto Sabdo nyuwun petis manis kula sendonane nyongo ya Mas nggih. Wah, Nggih, mengke lak nek saged komplit mengke kula makili Mas Kangko kula sing suluk sing merang dalang wayangan ngoten nggih. Gawae petis manis. Nggih, petis Pri, manis. Supri. Yo dino nggih Pri. Mula jenenge ganti Supri. Kowe kok KTP-ne uga tak ganti ta? Kayuning Purwasa Jati Allah Pak, swantene sae sendone apik dadak nanggap Mas Kangko. kula niki gumun kok Pak kula bapak itu niki. Kok dilakoni dhewe. Kok mboten dados dalan nggih. Pangira jagat gedhong kinarya mambe pradempa ka kuwong kembang lintang sloga langit woh sor ya lanteng asirat mbon lan
mudaan haneng puncak angkasa bumi bengkah par tiwi ayating bayu Badra pripun niki kata-kata tepuk tangan Bang Atiman luar biasa iki. What? Kan lak masuk kula mengke sing suluk niku sing merangne bayang ngoten nggih. Kon wis. Wondok iki dilebok nang jero mik kula nggih purun ngoten. Pokoke tahun ngarep jenengan wayangi dhewe, Pak. Pak siap nggih. Nggih nggih. Patis manis pupus tepuk saumpama wartine Tejo kang ngirup toya ngendi? Niki artine napa nggih? Tejo bengkok ngirup toya. Kuwi jenenge kluwung. Kluwung kuwi pelangi. Heeh, mulut enek sambungane trima luwung kuwi saka tembung kluwung. Luwung. Jas ta. Abang ijung kuning putih niku pertandani gesang wonten alam donya ngoten niku lho. Berwarna nggih. Berwarna nggih. Leres. Mengke sagungan kur kalih wiraswara sip mengke. Wah, cocok. Nggih. Ben aja ngantuk. Tak dongakne sehat, Mas. Amin. Ya musisi menika. Amin. Nyatu 30 dina latemek pisan jeli lho. Ya ngesak-ngesak ning ngeten iki. Monggo lanjut. Patis manis yen ngucapke hati-hati Bangsa tak enteni daging hati yang kebebrayan sejati.
saking manis. Dangu mboten medal. Takon petis manis ki apa? No. Petis manis. Heeh. Petis manis niku rujak. Wow, waton jawab wae. Lah petis niku lho. Petis manis entuk dening kecap. Oh, ngoten. Yen ngucap sing ati-ati. Ngono. Lagi kula mboten sekolah. Masalahnya apa? Mulutmu harimau. Nah, niku lho. Mulutmu harianmu itu lho. Iya. Sampun Mas Kangkong nggih kula nggih. Mbok meleh, Pak. Lagu sing napa enten Semarangan enten senengane jenengan apa? Weton Bebas niki. Kinarto Sabdo weton anggrek pun monggo. Monggo weton gibas Semarang. mawon, monggo. Bebas kok gibas. Krintu ta. Napa, Rama? Monggo. Pelok pengasih. Pilot pengasih Freddy. Heeh, film biasa niki. Rasa tresno kang tak sandang iki arina wengi mung tansah mbah beda. Suaranya mirip sampean lho Mas Gareng. Ora, iki Pak Parno iki. Pak Parno. Heeh. Parno sapa? Parno Syukur. Parno Wiraswara kok. Iya. Bayem rawa umpah maneh tresnamu langut. Mas Wit, Dedek ngantuk. Aja gawe ngrantesing ati nanging gelo kepaksa merga kahananku urip susah saben dina Sakake. kunjana apa potan urung handuweni Entek-entekan. temahan lara tresna. Tuh cinta. Dawahaken apa, Pak? Didoahin apa lagune? Jebul kae sing tak anti-anti wis teka kene. Monggo. Wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare
panjenengan nambani kangen kula lho, Pak. Lah nggih. Pun lagu-lagu ngene iki nambani kangenku suwe ra tau krungu. Nggih, jarang metu paling saiki dalu iki paling ya Lintang Asmara. Oh, terus kintir pinggir barang. Kintir sumilir. Lah ya ning pinggir sumilire. Mbah nuwun Mas Kangko. Sami-sami. Nggih, mugi-mugi sak penggeripun kula sak keluarga Tanggunung tansah manggih rahayu wilujeng. Amin amin amin. Sak penggeripun Mas Kangko sak yogonipun tansah sehat-sehat selalu. Amin amin amin. Matur nuwun sanget. Iki nyuwun tempelan apa mboten? Mboten. Lah ditambahi nggih monggo ngoten nggih. Kula mboten Pak, kula mung nunggu tok. Napa to Pak ngoten niku pun. Ah, kaya Pak Katiman iki kaya kok karo sapa. Pak Katiman iki kaya karo sapa dadak diitung barang. Nggih nggih nggih. Kok repot-repot Matur nuwun Pak Katiman. Nggih, matur sembah nuwun. Lah iki lho ngene iki lho. Wong nanggap wayang kok kon nyanyi, kon nyawer. Lah, Wong saku TBK tok ya, tombok tok. Nggih. tapi nggih seneng kok. Nggih. Kae mulo Walayangane monco warna dadadal kae walayangane monco warna pulasane dadabagene wahaku Yuk, sastunggal. Kaya kumpulan satelit sekutan akalan kinjek kae manturin atur jajaran sembrani aja nyangan barang lain dimen awet orang bajak tenangin. Suara kakung gede. Kaya, yuk. Kaya kumpulan satelit Sekutan akalan kinjek kae manturin atur jajaran sembrani aja nyangan barang lain dimen awet orang bajak tenangin. Iki aku ana cerita lagu iki, Mas. Apa? Iki populere lagu iki bapakku mbiyen gawe layangan Gatotkaca. Dadi kaya Gatotkaca mabur ning awang-awang. Ya nganggo sampurna ndaplak ngono kuwi kene bintang. Oh. Sirahe miring ora mungkin jejeg. Nggih, miring ngene. Wah, luar biasa. terus dadi dagangan kuwi. Oh, didol. Pendak wong pesen layangan Gatotkaca kuwi. Nggih. Lah saiki layangan model-model Model. werna. Heeh, rena-rena. Mergo ya populere lagu layangan iki. Nggih, nggih, nggih. Wes. Nggih, lak anu nggih judulnya layangan putus nggih. Kok layangan putus. Judul film. Rondo layangan. Ngundok. Wis ya wis ngono kuwi lah wis. Lah ya. Ngene iki sok lek ora enek wektu sing mirunggan kaya dene Pak Katiman sing menyukai dengan gaya-gaya Semarangan yo jarang-jarang metu. Angel. Jarang-jarang sing nyuwun malah sok kalau mangsa pamirsa saiki ora kenal dengan lagu-lagu itu nggih ta. Heeh, Lagi didudahi. Wah iki ning wayang wong ki lucone dawa iki. Oh. Ya sok kowe nanggap dhewe tak lucokke iki. Lah lah karo sapa sama lucune ora iso mergo Bagong wis do mati papat. Wis golek Bagong angel saiki. Glondore nganti wedi karo aku Lah iya. saiki. Anu Mak Mano,
Dalam. Mas Gareng lho ngentekne Bagong papat pisan. Lah nggih. Iki sing aku urung entekke banci bapak. Aja ta Mas. Aku glondori karo Pake ampun ngoten Pake. Aku tak jaki ora gelem. Ora gelem. Wedi. Heeh. Nggih, wah wong mati uripe menungso iku gumantung Gusti Allah. Betul. Ngono. Ngetokne karyane Mbah Kung Syukuran Suwanda nggih. Iki kudu balance Jawa Tengah, Jawa Timur. Lah iya. Ayo mano. Mbah Anu, apa jenenge kuwi Sambung Wanci Dalu, mau aransemene digarap karo Mas Sri Eko Widodo. Mas Wit, kuwi nggarap anu apa jenenge instrumen cara Bali. Iki sing garap Mas Wit. Ayo. Mas Wit sing garap. Kowe sing nyanyi kudu sing nyanyi. Kali Mbak Birgita. Oh, boleh, silakan memilih. Kowe Mas Mbak ini ki lho. kowe Mas Mas karo Mbak Birgita wong loro karo Mbak Dita karo Mbak Birgita. kowe Mas Wit tertarik karo caloro kowe aja loro ati lho. Lah ngopo to? Lah kowe kok ngejak-ngejak wong iki dijokke kowe gen kowe gandeng karo Mas Wit kok. Mas Wit ki tenang wae Mas. Nek karo wedok wis biasa. Oh, wis biasa. Nggih, pun biasa. Iki wis ijen karo sing gawe lagu Mas Gareng. Nggih. Pak, umpaminipun lagunipun Sambung Wanci Dalu kula aransemen Bali pripun? Wah, ora apa-apa wis kono garapen sapi-apike. Wis pokoke sing penting cair. Nggih. Nek sing garap Mas Sri Eko Widodo sarjana seni magister seni, Nggih. dosen isi Surakarta. Walah ya bertanggung jawab karyane. Heeh, ya. Ya, Ya, kene. nah ning tengah ngono. Nah, kejar wedok dhewe ya. Ayu Dewi. Ayu dhewe sing loro ki banci. Heeh, Birgita karo Dita ngapit ya yen Cinandra saka Kadoan. Putri loro ngapit Komodo. Oh. Asu nek kaya ngene kok ya. Ayu asu. Lah saking ngayune malah asu. Ah iya. Dibapani sik, dibapani gen krasa kembange. Nano, ayo Bir, ayo. Aja lara ya to, sing sehat awakmu. Nggih, Pak, mboten. Cuma kakang ngombe es. Ndang di kepengin randang loro ndang di bojo. Sik to, Pak. Sik to ben wisuda sik to aku. Oh, wis sudah iki kok. Wis sudah sambil rabi ya ora oleh lho, Nduk. Mau wisuda sik. Salahe kuliah. Ada masalah di tenggorokan, Bir? Nggih, Pak. Ah, aku melampal suanamu biasanya gandang buanter ngono. Ya mergo bacutan bladekan iki ya, Nduk. Nggih. Ah, syukur. Bladekan apa bar mbok go padu karo pacarmu? Ora ya, Dik. Bladekan iki lho. Sami kula nggih telas sik niki pasan. Telas samane. Telas suarane kali duwite. Ayo Dita. Ya. Terus ya. Yo, ganti Manwara. Ayo to Mas Widodo, ayo. Mas Wit sambung Kakean. Dua kali ya. Nadyan. Ya. terus Nduk. Nadyan angel tenan. Nadyan Wanci. Ya. Nadyan Wanci Dalu. Tak kira Nadyan angel mlebu.
Mlebu teng pundi? Ya mlebu ning omah. Ayo Bir. Tanana ingkang ngrubeda Nano nyuntak tresna nadyan mung srana piranti ya tekno nduk gambarmu uga sing gedhe panyapuramu kang mas pepujanku cedhak atiku sambungku mulai ditamu rebet dasarimu dan laku mas kang meratiti saking urip lesarine mong bayangke arep ing atiku iki yen pengen bocah telu iki mama tenan mendapatnya kita sita urip lan andika Yara lahir putri saya lagi sayawara di belakang
Mas Wit ampuh to Mas Wit. Ampuh banget. Kowe digarap Mas Wit piye rasane? Biasa. Kok biasa kowe ora iso godhong kate iso gawe lega kok. Ampun kulino digarap kok. Oh karo Mas Wit. Ampun biasa. Dadi ki permaane Mas Wit. Nggih to. Waduh jan. Garapane sambung wanci dalu weton Bali ya iki. Tenan, cara aku ra kesel tak tandangi pokoke. Sapa? Mas Wit. Garapane niki lho. Oh, tak kira Mas Wite mbok tandangi. Mboten yo. Ojo. Cuma mengidolakan itu tidak lebih. Ya betul. Mboten lho. Juga ngenjing Pak Kangko nggih nyuwun lagun kelinci ucul saking Pak Sipit Papua Jayapura. Wah iya. Waduh banget iki. Oke penggemar setia lho iki Pak Sipit iki. Heeh, di YouTube masih 2.500. Di TikTok juga masih 2.000 lebih. Nah, yo nanjake waranggana sing liyane. Rong lagu yo. Rong lagu ya, rong grup. Ayo. Mbak Wiwi dan Mbak Ajeng. Mbak Ajeng, Mbak Wiwi, Mbak Mayang. Mbak Mayang. Ya. Kali Mbak Wiwi. Iki ngonoan iki. Nah, yo engko iki rong session. Langsung 3 nggih. Langsung 3. Nah, yo coba. Yuk sobat musik Pandoro. Nah. Wiwi, Mayang dan Ajeng. Yo, Ajeng nang pundi? Lah tak kira iki mau lagu jebul sepot to. Sepot. Tak kira ompake kelinci ucul. Ya. Ayo anak-anak disiapkan dulu. Ya. Lagune apa ki mau? Ana sing mundhut Gubuk Asmara, ana sing mundhut kelinci ucul, terus ana meneh ki mau oke banget sing nyuwun wis sakarepmu sing arep pinakan sing ndi. Niki ngomong anu kelinci ucul ning jero gubuk. Niki mumpung wonten musike Nggih. Apa. Nek musik ya kena. Iki Mas Ngadinu ya jek melek. Nggih, Mbak Nuwun Mas Ngadinu pondokmu. Apa lagune nganggo musik? Pokoknya aja LDR iki dolar merah lah ya. Nggih, lintune mawon. Lintune. Wiwi Oke lho lagu saiki. Wiwi ucul. Wis kowe apa terserah wis. Apa? Manut. Pamundhute wau Apa? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nah, gamelan musik ya. Gubuk Asmara ayo. Anu Gogo nanti Gogo. Go. Ayo Go, digarap cara Samboyo kowe cah kene. Kuwi karo Pak Katiman yo kenal kok. Ayo Mas Gogo, semangat Go. dong. Ayo Go. Nah. Aku tetep padamu kok Mas Gogo. Kowe sapa-sapa pangan iki lho. Aku manut to Mas. Jane sing gampangan iki sing urgent iki lho. Sing urgent pun maleh. Niku sing golekne hotel kula nggih niku riyen. Oh iya ta. Nggih. Go, mahmu tanggo gununge sithik sebelah ndi? Munio karo Mik. Tesih ngidil Pak niku, Pak. Desane ngendi? Jengglung, Pak. Wah, ki mang Pak Lurahmu no berarti. Nggih, niku Mas kula niku. Lurah ki mau masmu. Nggih. Lah. Tibake anak gunung to.
Oh, masih Nugroho mau ta. Wah. Nah, tiba enak gunung jo layak, brewok. Oh iya. Ya. Iki. Masa sambatan. Ya iki. Oh iya tangga dhewe kok. Tangga dhewe iki sambatan bengi iki. Aku mau mangkate ora bareng kancane kok. Lah iya. Heeh. Dadi rene ki ngguyupi kanca. Heeh, timbangane ning omah nganggur. Heeh. Lah dik amplop ki amplope ora gelem, ning duwite gelem iku. Yo, ndak dhisik yang kedua digarap Samboyo. Ayo. Nah, oper-operan karo Mas Guru. Yo, kaya ngapa? Hubuk asmara. Yuk, dadas. Masih bersama DJ Laras Indonesia. Pancet.
jam 3 to Mas Gareng. Aku Iya to Ki. Aku kaget kesenengan kok lali jam. Lah iya to. Ayo domongi nek kadung apa kuwi gayeng ngono ki nganti lali jam mongko welinge karo Pak Katiman ki pokoke jam 3 punjul-punjul 5 menit apa 10 menit bubar. Ayo kata bubarne. Jodoh cangkeman. Kata bubarne jam 3. Ya. Ya ampun, ya ampun. Ya, lagi aku lho dadi juragan ora kajen ya. Wah, asu aku. Pun Mas Gareng nggih, kula ndak diwisu-wisuwi sinden kula. Mas. Kosek. Dereng wonten sing tiga dereng lho. Perkara sinden kok iso aku mbok rampungke iki piye? Lah wau kula pun matu kali sinden mengke bubare saking Makatiman iku jam 3 punjul-punjul 5 menit apa 10 menit. Ngono kuwi lho. Dadi perkara kowe diprotes sinden. Iya, iki kok jam 3 10 menit kok urung bubar. Aku iso diseneni wong sakmene mbane. Lah mbok iya. Oke, matur nuwun.